Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ma'asyiral muslimin wal muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, sahabat sekalian jamaah salat subuh ing Masjid An-Nur rahimani wa rahimakumullah. Puji lan syukur semoga tansah kita ataraken dhateng pasaning Allah Subhanahu wa taala. Awit sedaya nikmat ingkang Allah sampun lan tansah paringaken dumateng kula panjenengan sami ngantos ing wekdal enjang menika. Salawat dan salam mugi kunjuk dhateng pasanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi dumateng keluarganipun Rasulullah, ugi dumateng sahabat-sahabatipun Rasulullah, lan ugi dumateng sedaya umat Islam ingkang derek mituhu dhateng ajaran Islam kanthi saestu-estu, kanthi tulus lan tenanan ngantos dinten kiamat. Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, sahabat sedherek jamaah salat subuh rahimakumullah. Allah Subhanahu wa ta'ala paring dawuh wonten ing Al-Qur'an ing surah Al-Ma'arij. Dawuh pangandikanipun Allah, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ulaika fi jannatin mukarramin. Mereka itu adalah orang-orang yang ditempatkan oleh Allah, yang dimuliakan oleh Allah, fi jannatin ing sakjeroning swarga. Tiang-tiang menika tiang-tiang ingkang dipun paringi palenggahan panggenan kaliyan Allah wonten ing swarga, al-mukarramun, lan tiang menika dipun mulyakaken dening Allah. Menika dawuh pangandikanipun Allah wonten ing surah Al-Ma'arij ing ayat 39. Sinten tiang-tiang ingkang dipun paringi janji dening Allah bakal dipun lebetaken dhateng swarga lan bakal dipun mulyakaken dening Allah. Bapak-bapak sahabat ibu, saderengipun kula pitangleb rumiyin dhateng panjenengan sedaya. Bapak-bapak, ibu-ibu niku yakin estu boten wontenipun swarga? Ibu-ibu yakin boten, Bu? Nah, terus menawi wonten tiyang ingkang matur utawi ngendika, lha kok jenengan yakin entenipun swarga? Napa jenengan pernah dateng swarga?
Enten boten tiyang sing ngoten niku. Nah jamaah masjid andor mriki enten sing wonten wis kebiang kasor. Menawi wonten tiyang ingkang gamang ragu dhateng wontenipun swarga. Sasi ragu dhateng wontenipun akhirat. Dinasihati diri-diri, ngrungokke khotbah diri-diri, ngrungokke pengajian diri-diri, ing pungkasane aku yo urung tau padha ngrasakake ning akhirat. Ngopo ya ning akhirat? Jenengan nak kepanggih tiyang kados ngoten niku ajeng jelaske niku. Utawi jenengan bantah dateng tiyang badaikan pemanggih kados ngoten niku pripun? Terima. Oke, sedo. Para bapak, para ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, sedo itu tetep gelem ngoten niku. Karepe urip sak jumlah ini. Nah, iso kaya-kaya arep lunsuhi. Nah, kita saged ngemotaken datang tiyang menika kalawan kok dadak kosong yakini akhirat. Oh, kok dadak kosong protes marang urip ing akhirat. Sadengah marang urip sing wis tau dilakoni. Urip sing sekabehaning menungso mesti wis manggon lan lakoni wae niku mboten kelingan. Urip nang pundi, Pak? Bapak-bapak, ibu-ibu yang dipun rahmati Allah, seluruh manusia, entah laki-laki atau perempuan, entah yang masih kecil atau yang sudah tua, entah yang masih hidup atau yang sudah meninggal, seluruhnya pernah hidup di tempat ini. Tempat ini, Bapak. Rahim ibu. Apa yang tiang semua lahir saking waktu betul nggih. Tiang ingkang boten yakin dateng akhirat itu nak dipun tangleti lha kowe dhisik nalika urip ana ing wetenge ibumu, carane mangan piye, carane lungguh piye, carane turu piye, kowe ngerti ora? Enten sing kemutan boten, Pak? Boten lho. Kamangka panate iki yakin boten kula panjenengan sami niku urip wonten ing rahimipun ibu. Yakin boten? Dari satu sisi itu saja kita sudah lemah. Kok datang mogal-mogal protes marang agama, protes marang Al-Quran, belum tahu podo ngrasake. Ingkang nomor kali tiang kakak besar niku nak kepanjenengan sami niku kita saged lurusaken tiang-tiang kados mengaten. Apa kowe meyakini teori evolusi Darwin? Emang nggih, Pak, teori evolusi Darwin itu pelajaran nalikanipun kelas pinten, Pak? SMP pun wonten gitu nggih. Teori evolusi Darwin itu pripun, Pak? Manusia itu adalah hasil evolusi dari binatang yang namanya kera. Nah, tiyang niku mboten yakin dateng akhirat, padha wae dhewekne niku nganggep awake keturunane kera. Nah, dia ten pun mboten kira-kira. Lha apa kowe putune kethek apa? Kalau kita mboten. Lah, liripun pripun? Kok iwak-iwakake dateng apa kowe keturunane kethek, keturunane wong manungsa. Menawi kula panjenengan sami niku yakin bilih kula panjenengan sami niku anak keturunanipun manungsa, bapak moyangipun manungsa niku sinten? Nabi Adam. Nabi Adam alaihi salam niku kala ben manggahipun wonten pundi, Pak? Nah, tiyang nak yakin dateng keturunanipun pilih piyambakipun niku silsilah hidupnya saking manusia, bapak manusia adalah Nabi Adam,
mesti yang pun yakin dan meyakini sejarah kehidupan ibu Nabi Adam. Pilih Nabi Adam itu kalau menenggah dan suara. Para bapak, para ibu, jamaah sholat subuh rahimahumullah. Kita laksanakan datang dawuh pangandikaning Allah wonten ing surah Al-Ma'arij ayat 35. Allah menentukan sepindah malih berarti yang ini datang dari ibu swarga nggih. Sinten tiyang-tiyang ingkang dipun paringi janji dening Allah bilih piyambakipun samangke badhe dipun lenggahaken wonten ing swarga lan dipun mulyakaken dening Allah wonten ing swarga. Kata sifat-sifatipun amal ingkang sejatosipun dipun ngendikaken dening Allah nanging kula badhe ngaturaken setunggal mawon. Amargi niki kan sesawa bibar napa bibar Ramadan. Nah Ramadan itu biasanya kan usum mau sekolah kira usum napa mboten. Wadah kebang rampung Ramadan ya rampung salate. Kamu Allah Subhanahu wa taala maringi janji tiyang ingkang bakal dipun paringi swarga lan bakal dipun mulyakaken wonten ing swarga menika alladzina hum ala salatihim daimun. Ing surah Al-Ma'arij. Yaiku wong-wong kan anggone netepi dawuh-dawuh salat, anggone nindakake salat daimun. Wong iku mau salate terus-menerus. Lah nek salat terus-menerus apa terus ora nyambut gawe? Mboten maten maksudipun. Maksudipun salat terus-menerus menika kados ingkang dipun ngendikaken dening Al-Baghawi wonten ing tafsir. Kitab tafsiripun piyambakipun ngendikaken yuqimunaha fi awqatiha. Tiang-tiang menika kalau mau ingkang pengin pikantuk swarganipun Allah lan pikantuk kemuliaan saking Allah tansah nindakaken salat lan tiang menika tansah nalikanipun wanci salat sampun dumugi tiang menika tansah nindakaken salat. Dados salatipun tiang ingkang pengin mlebu dhateng swarga niku mboten ngot-ngotan. Nah pas begitu oke, sibuk ngelok duit, sibuk ngecake duit, seneng-seneng dolan rono dolan rene lali sholat. Nek duwite wis tipis utawa pun entek lan dhewe-dhewe cara marang Allah. Nangis nyuwun dhateng Allah. Sanes tiyang engkang nalikanipun gaweane kata rame nyambut gaene dheweke lali salat. Bandang gaweane sepi lagi dalam salat. Iku sanes tiyang ingkang atus makaten. Tiyang ingkang pengin pikantuk swarganipun Allah, tiyang menika tansah netepi salat. Saben-saben waktu salat sampun dumugi tiyang menika terutami bapak-bapak ibu panjenengan nggih Pak putra-putra kita ingkang jalan nak tenang-tenang pengin entuk swargane Allah. Kalau menjadi sami menika dados laki-laki yang selalu nampak di masjid ketika waktu salat itu sudah datang. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimani wa rahimakumullah, singkat mawon setengah jam tok terus sepakat. Wonten ing swarga Pak benjang wonten ing swarga menika bakal wonten kedadosan ingkang ngaget-ngageti. Tiyang dipun paringi swarga dening Allah, tiyang menika ibadahipun pas-pasan. Ya salat, wong pengen mlebu swarga mosok ora salat. Tur salat teng masjid. Ibu-ibu angsal teng masjid, angsal teng gereja. Maca Qur'ane pas-pasan, infake pas-pasan, sedekahe pas-pasan. Ananging
dumadakan Allah Subhanahu wa taala menika ngangkat tiyang menika kalawau dipun paringi derajat ingkang dhuwur sanget dening Allah Subhanahu wa taala. Sampai tiyang niku matur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Iki dipunundikaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing hadis ingkang dipun riwayataken dening Imam Ahmad. Innallaha azza wa jalla, satemene Allah kang maha perkasa, la yarfa'u darajat, teman-teman Allah bakal ngangkat dhuwur derajat li'abdi salih kanggoning kawula kang saleh fil jannah ing swarga besok. Saniki umpami bapak jamaah Masjid An-Nur yang saya secara jabatan bukan pejabat, ini sudah secara apa? Pejabat di rumahnya masing-masing ya. Tiba-tiba bapak-bapak menikah mendapatkan undangan dan menjadi tamu kehormatan oleh Bapak Presiden menawarnya. Boten nanya-nanya, diberikan tempat yang mewah, di tempat yang istimewa dengan jamuan yang super istimewa. Kita jenengan kaget banget. Becek wonten ing akhirat menika wonten kedadasan tiyang menika dipun angkat dening Allah, dipun dhuwuraken derajatipun, dipun mulyakaken dening Allah saking dheweke niku mboten pede, mboten percaya diri. Tiyang menika matur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Qala ya Rabbi, anna li hadhihi, ya Allah, kenging menapa niki saged dumados wonten ing gesang kula. Anna li hadhihi, boten mungkin iki ya Allah, niki keliru ya Allah. Derajate kula kok angsa kedudukan ingkang mulia kados mekaten. Faqala Allah Ta'ala, maka Allah yang maha tinggi berfirman, Allah memberikan dumateng tim menika kawula bi istighfar wal kedudukan yang tinggi, kehormatan dan kemuliaan yang tinggi itu saya berikan kepada kamu lantaran panjenengan gadai putra, engkau memiliki seorang anak yang anak kamu ketika dirimu tidur anakmu memintakan istighfar kepada Allah. Di saat dirimu bekerja anakmu memintakan istighfar kepada Allah. Saat kamu hidup di desa Bendokobong dan saat dirimu sudah meninggal masuk ke alam kubur, anakmu selalu mintakan istighfar kepada Allah atas dosa-dosa yang kamu miliki. Sebab dia memiliki anak yang saleh, Allah memberikan kejutan kepada hamba ini, derajatnya dimuliakan oleh Subhanahu wa ta'ala. Pengen ada putra yang soleh solehah betul, Masya Allah. Ikan terus pertanyaan salah semipun Pak. Pripun menawi kula panjenengan sakniki pengin nggadahi putra ingkang saleh lan salihah. Tiyangku gadah anak saleh lan salihah iku boten napa nggih. Boten dadosaken tiyang sepuh ing donya kemawon uripe tiyang sepuh niku dados tentrem atine, tenang uripe. Ngantos ing akhirat pun Allah ngangkat derajatipun. Pripun jalanipun kula pirsani supados saged gadah putra ingkang saleh lan salihah.
bapak-bapak, ibu-ibu jamaah salat subuh rahimakumullah. Supados kula panjenengan sami saged gadahi putra ingkang saleh lan salihah sepindah ingkang pertama lan utama, kula panjenengan sami kedah gadahi kepinginan duwe karep riyin, gadah niat rumiyin. Ampun ngantos kula panjenengan sami menika nyuwun sewu nggih para bapak, para ibu, sebagai orang tua melahirkan anak-anak kita, tetapi kayak nggak pernah punya kemauan untuk memiliki anak yang soleh atau solehah. Ngapunten nggih, iki nabrak sithik. Pertama, banyak terjadi di tengah-tengah masyarakat kula panjenengan sami, tiyang sepuh niku nglairke anak. Ngapunten nggih. Ayo gur sing sikil papat lahiran mawon. Lahir wis tanpa sebuah kemauan, tanpa sebuah niatan, tanpa sebuah perencanaan. Tak wis lahir, sing penting anake panani. Nak wis sing penting anak kuwi iso sehat. Nak wis engko anake gede supaya iso nyambut gawe. Nak wis engko anake iso nyambut gawe, uripe iso mapan. Orientasinipun selalu kepada materi. Tiang ingkang pengin gadahi anak ingkang saleh lan salehah mesti gadah kemauan dulu, ada niat dulu. Jangan sampai kalau menjadi sebagai suami istri, sebagai orang tua, ketika lahiranku koyok orang ono bidane karo sing sikile papat lahiran, lahir cenger ya wis. Tiang sepuh sing pengin gadahi anak saleh lan salehah niat dumateng Allah Subhanahu wa taala, innamal a'malu binniyat. Semua amal niku gumantung saka niat itu. Langsung ingkang nomor kali para bapak, para ibu jamaah salat subuh rahimakumullah. Sasampunipun kula panjenengan sami gadahi niat, kula panjenengan sami kedah nindakaken ikhtiar. Nak niat tok lan nganggo ikhtiar nggih percuma. Pripun saged dados anak kula panjenengan sami anak ingkang saleh, anak ingkang salihah. Ikhtiar napa ingkang kedah kita tindakaken? Ingkang sepindah ikhtiar lahir, ingkang sepindah ingkang nomor kalih ikhtiar batin. Ikhtiar batin menika napa? Amargi sing saged dadosaken tiyang lare niku saleh utawi salihah niku Allah. Tiyang sepuh niku mung saderma usaha, saderma ikhtiar. Bila kula panjenengan sami kedah nindakaken ikhtiar batin nggih menika ndedonga dhumateng Allah Subhanahu wa taala, lan ikhtiar batin menika dipun contohaken dening Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim niku boten wonten kendhatipun mawon. Nalikanipun Nabi Ibrahim niku dipun paringi putra dening Allah Yeswanipun 100 tahun. Sedherekipun Yeswa 90 tahun. Tiyang samange Yeswa saenten pripun? Pun Nabiullah Ibrahim alaihissalam niku tansah ndedonga dhateng Allah, Rabbi habli min sholihin. Ya Allah, kula nyuwun dumateng panjenengan, ya Allah, panjenengan paringaken dumateng kula anak keturunan ingkang saleh. Doanipun Nabiullah Ibrahim itu boten njaluk anak sugih, boten njaluk anak sing pangkate dhuwur, boten njaluk anak sing nyambut gawene mapan, boten njaluk anak sing sukses sugih, boten. Soal rezeki kalau dalam sampun matur nganggo pintu niku pun digarani dening Allah. Tur rezeki boten bakalan keliru, boten bakalan salah alamat.
dipun paniki keliru kali bapak sebelah boten bakal. Allah boten bakalan keliru. Pila ingkang bakal lan utama tiyang sepuh menika nyuwun dumateng Allah, berdoa dumateng Allah. Kirana anak tasih wonten ing rahim, kirana anak menika sampun lahir tesih cilik, kirana anak menika sampun dewasa, kirana anak menika sampun omah-omah. Kita tak nyuwun dumateng Allah, berikanlah anak keturunan yang saleh kepadaku ya Allah. Ingkang nomor 3, kula penjelasan kedah nindakaken ikhtiar lahir. Ikhtiar lahir menika ugi dipun contohaken dening Nabi Ibrahim alaihissalam. Contohipun Nabi Ibrahim pripun? Dipun abadikan dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing surah Ibrahim ayat 37. Allah ngendikan, Rabbana duh Gusti panjenengan Inni askantu min dzurriyyati, satemene kula ya Allah sampun lenggahaken anak keturunan kula biwadin ghairi dzarri, wonten salah setunggalipun panggenan ingkang boten gadhahi tanduran lan boten wonten tiyang. Kok Nabi Ibrahim niku boten milih kok Nabi Ibrahim niku kok boten milih tak delene ana banyu dono sing subur, boten. Tak delene nang Indonesia sing jarene tongkat dan batu bisa menjadi tanah, boten. Nanging Nabiullah Ibrahim sebagai bukti ikhtiar konkret bilih piyambakipun pengin dipun ijabahi dening Allah doanipun Rabbi habli minas sholihin, pengin dipun kabulaken dening Allah. Ikhtiar dipun lampahi dening Nabiullah Ibrahim, kula nglenggahaken anak keturunan kula wonten ing panggenan, wonten ing lembah ingkang boten wonten tanaman-tanaman niku ya Allah, nanging kawula nglenggahaken anak keturunan kula najan wonten tanduran, boten wonten kancanipun, boten wonten tanggonipun, kula lenggahaken anak kula tempatkan anak keturunan kula inda baitikal muharram, wonten ing masjid panjenengan ya Allah, wonten ing rumah panjenengan ya Allah. Sapunika dados napa Pak? Dados Masjidil Haram, dados Ka'bah. Sami kula biasane para bapak, para ibu, menawi kula biasane niku pengin saestu-estu nak jujur le Pak, nak jujur le Bu, kula biasane pengin gadah keturunan anak ingkang saleh lan salehah, kula biasane mesti nyerake anak-anak kita, putu-putu kita datang rumahipun Allah. Memilihkan pendidikan yang baik, memilihkan sekolah yang ada pendidikan Islamnya yang baik. Lalu pun mengandung beberapa sekolah sing umum niku umpamina nggih boten napa-napa. Ning bapak-bapak, ibu-ibu nalikanipun anak menika sampun boten sekolah, mesti bapak-bapak, ibu-ibu gadahi konsentrasi nyelametke anak, nyelametke akidah, nyelametke iman lan islame, sehingga saben-saben sore diterke datang masjid-masjid dipandoske kangge anak-anak kita, endi masjid sing ana TPA, endi masjid sing mulang Al-Qur'an, sing ngajari agama kanthi becik lan tenanan. Anak itu dibentuk datang masjid. Kados Nabiullah Ibrahim alaihissalam beto keluarganipun diserahkan datang rumah masjidipun Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, jamaah salat subuh rahimakumullah, ingkang pungkasan. Ingkang pungkasan niki rada nabrak sithik. Nyuwun ngapunten lho. Niki rada nabrak sithik. Marilah kita belajar kepada kehidupan keluarga para nabi. Siapa faktor yang paling banyak menentukan anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh atau solihah? Kita melihat kepada kehidupan Nabi Nuh alaihissalam.
Nabi Nuh alaihissalam anaknya soleh apa boten? Anaknya soleh apa boten? Anaknya Nabi Nuh itu anak ingkang durhaka, mursal. Duraka gede marang Allah, duraka marang tiang soleh. Anak Nabi loh. Mulai yang sebut itu yang penting mengkih wonten ing ngarsanipun Allah niku boten ditanami hasilé anak wis saleh apa urung. Sing bakal dipun tanglokaken dening Allah usahamu dadi wong tuwa didik anakmu supaya dadi anak sing saleh lan salehah wis tenanan wong. Nek sing ditangloki hasilé Nabi Nuh itu gagal, anaknya boten saleh. Tapi Allah niku benjing bakal tanglok usahamu wis maksimal, wis totalitas apa urung didik anakmu, didik putumu supaya jadi anak sing saleh lan salehah. Kene menapa anake Nabi Nuh dados anak ingkang durhaka. Kita tilik kehidupan keluarga Nabi Nuh. Istrinya Nabi Nuh durhaka apa enggak? Durhaka banget Bu. Durhaka. Kemudian marilah kita lihat kepada kehidupan Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Nabiullah Ibrahim ini gadai dua anak, dua-duanya anak yang saleh, dua-duanya menjadi nabi. Istrinya dua, betul siji loh. Terus melu-melu, wah anak dua Ibrahim loro, aku tak loro ya. Niku boten sah kesusul. Kita mencontoh pendidik anak salehahnya. Sing penting ini dulu, oke? Kenapa Nabiullah Ibrahim kok bisa memiliki anak yang seluruh anaknya dua-dua anak laki-lakinya menjadi anak-anak yang saleh? Ketika kita lihat kepada kehidupan keluarga, istri Nabiullah Ibrahim itu seluruhnya adalah wanita yang salehah. Berarti bapak-bapak ini satu lagi tetangga Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa itu uripe wonten masyarakat sak jelek-jeleknya, serusak-rusaknya masyarakat. Masyarakat yang di bawah kepemimpinan Fir'aun. Fir'aun itu mengatakan ana rabbukumul a'la, aku adalah Tuhanku yang paling tinggi. Tetapi sekalipun rusak masyarakatnya Pak, jauh lebih rusak. Terakhir insya Allah berusaha ya. Umpama memiliki rusak jauh lebih rusak dari masyarakat yang ada. Tetapi kenapa Nabiullah Musa bisa berhasil menjadi seorang laki-laki yang saleh, bahkan kemudian diangkat oleh Allah menjadi nabi? Ketika kita telusuri sejarah kehidupan Nabiullah Musa alaihissalam, siapa yang membesarkan Nabi Musa alaihissalam? Siapa nama? Asiyah binti Mazahim imra'atu Fir'aun. Asiyah anaknya Mazahim sing dadi bojone Fir'aun. Bojone Fir'aun sing kanggo niku laknatullah. Tetapi bojone Asiyah binti Mazahim itu boten tuwa-tuwa durhaka kados Fir'aun. Jadi pelajaran kali ini. Nah, bapak-bapak Nek-nek melu minta katanya berapa? Dan insya Allah jemaah ini lisensi garansi yang dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala tentang kebaikan Asiyah binti Mazahim itu kados ingkang becik-becike wanita ing alam semesta iku ana patah. Sepindah yang dipun ngendikaken Allah Maryam binti Imran. Sinten Maryam binti Imran? Ibunya Nabi Isa alaihissalam. Yang nomor kali dipun ngendikaken Rasulullah Asiyah binti Mazahim imra'atu Fir'aun. Asiyah anak keturunan Mazahim sing dadi bojone Fir'aun. Ketiga kemudian disebutkan oleh Rasulullah Khadijah. Yang kemudian disebutkan keempat oleh Rasulullah adalah Fatimah binti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Berarti ibu yang banyak menjadikan, banyak berpengaruh anak-anak kita itu menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Berarti sinten Bu? Niki jawabnya tenang loh,
karena sejarah kehidupan Nabi mencontohkan seperti itu. Terus tapi bapak-bapak, ibu-ibu mungkin wonten beliau ampun salah paham. Saya ingin menekankan dulu, kalau ibu-ibu pengen anaknya, kalau bapak-bapak pengen anaknya menjadi anak-anak yang soleh dan solehah, berarti pertama, ibu-ibu selaku ibu dari anak-anak kita harus menjadi ibu yang solehah terlebih dahulu. Bapak-bapak itu ningali Bu ono di hampir nonton. Kalau ingin mengingatkan kepada bapak-bapak, betul, ibu itu yang paling berpengaruh kepada baik buruknya anak-anak kita. Sekolah pertama bagi anak kita itu siapa? Ibu. Masih di rahim, istri yang mewarnai. Ketika lahir, istri kita yang mewarnai. Ketika anak-anak kita sebelum masuk TK, masuk SD, anak-anak kita sudah sekolah dulu kepada istri-istri. Anak-anak sudah masuk SD, anak-anak masuk SMP, anak-anak masuk SMA, anak-anak kita masuk perguruan tinggi. Ketika pulang sekolahnya kembali kepada siapa? Kepada ibu. Bapak sibuk neng sawah, bapak sibuk neng pasar, bapak sibuk neng pabrik, bapak sibuk neng tempat kerja. Ibu yang mewarnai anak-anak. Tetapi kemudian kita juga harus bijak di dalam mensikapi. Tidak kemudian serta-merta kita menyalahkan dan menumpukan beban itu kepada istri, kepada ibu. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, ketika memang istri kita ternyata yang banyak mewarnai anak-anak kita menjadi baik atau buruk, disitulah letak bahwa kita selaku suami, kita selaku bapak memiliki tanggung jawab yang besar. Bagaimana istri-istri kita itu bisa menjadi istri-istri yang solehah. Mak dereng telan dhisik milih. Jenengan milih itu kalau kan tujuannya apa? Nanti kita termasuk perlu dievaluasi. Nah, dhisik milih ibu anak-anak bukan karena faktor agama, bukan faktor akhirat. Di situ kita harus bertaubat kepada Allah. Kedua-duanya bukan bapak itu, bukan ibu. Kemudian para bapak, para ibu, setelah kita sadari memang istri itu yang banyak mewarnai anak-anak kita, kita selaku bapak juga kemudian jangan menjadikan istri-istri kita itu hanya dan selalu sibuk dalam perkara yang itu saja. Itu saja no. Aku tadi ini saya berarti kita jangan menghabiskan energi istri kita, pikiran istri kita, menghabiskan waktu istri kita hanya sibuk dalam urusan apa? Ken masak, kalian apa? Bagaimana kok kita jangan habiskan istri kita. Kalau kita memang benar-benar bersama-sama sebagai suami dan istri pengen punya anak yang soleh dan solehah, bapak-bapak selaku suami mesti dan harus bertanggung jawab istrinya supaya menjadi istri yang solehah. Bapak-bapak dan ibu-ibu, bapak-bapaknya mesti semangat untuk mengajak para ibunya, para istrinya untuk rajin menghadiri majelis pengajian, rajin menghadiri tempat-tempat yang baik, memilihkan pergaulan yang baik, rajin menghadiri tempat-tempat yang menggugah akan keimanan istri-istri. Bapak dan ibu-ibu sekalian, banyak faktor-faktor sebenarnya yang menjadikan anak-anak kita itu soleh dan solehah. Tetapi dari poin-poin yang kita sampaikan tadi, kalau kemudian kita sebagai orang tua sudah ikhtiar, totalitas, pol-polan kita menjadikan anak kita usahanya pun bisa maksimal, sudah betul di hadapan Allah usaha kita. Kalau kemudian anak kita belum berhasil menjadi anak yang soleh atau solehah, maka disitulah memang letak may yahdillahu fala mudilla wa may yudlilhu fala hadiya. Allah lah yang memberikan petunjuk kepada setiap hamba-hamba.
sehingga Nabi Muhammad pun tak berpuasa menjadikan anaknya untuk menjadi anak yang soleh. Maka para bapak para ibu, kita takar, kita ukur kejujuran diri kita selaku keluarga, kejujuran diri kita selaku orang tua, selaku bapak, selaku ibu. Apakah kita jujur ingin memiliki anak yang soleh, solehah atau enggak? Kalau kita menjawab ingin, adakah kita sudah memiliki usaha yang maksimal untuk menjadikan anak kita yang soleh dan solehah atau enggak? Maka para bapak, para ibu, kalau lakukan kiranya apapun yang akan sangat bersama. Aku lupa hada, astagfirullah wa lakum dan sa'il mu'minin min kulli